rekata engkang dojol layu sepi. Nyono-nyono aku duwe kraton sing pating kalebyar sing pating pancurat sarwo pinalipit ning kencana ning kuciwane adiku saiki ora bisa kumpul karo aku. Ibu sono yang bisa kumpul karo aku kaya ngopo marmeng atiku atiku di ibu sono kaget risang katirangu rinangkul kinempet kampet thank you.
dosaku kudu piye di panjenengan saged sampurna wangsul dhateng pangayunane Gusti. Panjenengan upati panenggake Pandhawa ingkang nami Raden Werkudara. Yen kaya mangkono aku tan jaluk pamit tak golane Werkudara. Thank you.
ning srana sedhakep suku tunggal nutupi baban awasanga sekawan kang bingkas sajuga kang sinidikara ana tandha katarima smedinira mangertos yen wis winanci bali murih marang jaman ajali abadi tegasing pangesti begawan Wibisana ilang saragane. Thank you.
Duro, aku matur nuwun karo kowe. Kowe wis iso nyampurnake aku. Aku nempel kamungkan karo kowe. Aku tak manggen ana wetesmu ning sisih kiwa. Thank you.
Kang Gareng. Kang Gareng, sak durunge ngaturake apa-apa. Ayo Kang, muji syukur uring Gusti Kang Maha Agung. Awet piro-piro kanugrahan sing wis diparingne kanggo aku sak keluarga. Sepisan aku wis kasembadan nunggoni sunaing Kanjeng Nabi. Wis kasembadan dislangke. Wis dadi bocah akil balik. Ping pindho aku matur nuwun wis bisa digebyakne. Raketan dilut-dilut ya raketan wujute isih kaya ngene iki. Isih akeh sing perlu dibenahi pakelirane. Matur nuwun ya ayah ibu. Hehe. Iya trik, kuwi pancen bener. Tapi kabeh kuwi asale saka ora iso terus iso ora apik terus apik. Mula sok yen wis pinaringan iso apik tur laris aja sombong. Bener Kang Gareng. Kaping telu aku matur nuwun karo dulur-dulurku kabeh. Tangga-tanggaku kabeh sing wis sabiyantu karo aku. Amprih wujute kabeh iki tanggaku jan. Nek rewang jan ngeten pokoke. Ngeten piye ta, Truk? Ngeten kok. Jupor. Aku ya matur nuwun karo para kadang di Jolaras. Utamane dalang idolaku Ki Anom di Jolangko. Wis kersa tak sambati. Matur nuwun wis kersa mujuti karepku. Mayang ana kuduke dhewe. Muga-muga dijalaras tambah laris. Tambah kuncara. Amin. Aku ya nyuwun pangestune sedaya anggenku belajar dalang iki bisa kasembadan. Dadi dalang sing asmane luhur. Dalang kondang tur payu tur laris. Amin. Matur nuwun ugi kagem Kakung Suhar sing sampun kula wentah kula kanthi tulus taten kalian sabar. Mugi Kakung tansah pinaringan sehat, panjang umur, awet momong anak putu. Senadyan to kaya ngopo kuwi ya kakungku kuwi ya guruku lho Reng. Mula nganti sok panggah dadi pepundhekku. Sik Truk, aku tak takon. Takon opo kok? Nek wis bar sunatku ya boleh pacaran. Lagi. Sing perlu dijelas nih iki. Pacaran kidul. Awake dhewe iki sih bocah sekolah. Sing penting sinau mempeng. Ojo mikir ngomong-ngomong kuwi. Dosa. Iki salah sawijining kebungahan Kang Gareng. Sak majente awake dhewe isih belajar
ditabui para dosen lan mahasiswa isi Surakarta. Muga-muga dadi dulur selawase ya Kang Gareng, Kong. Iki ngene Kang Gareng, Kong. Kanggo nglipur para kadang biodo nggo jampi saya nanjakake mbak-mbak warang gono diparingi lelagon metre Semarangan Slendro Songo. Monggo dicela ras. Thank you.
kelap-kelapaton lerkining canging alis. Oh, lekok-kok satu itu mel. Dan kados pundi pepuntanipun lancah. Ayo Kakang Semar, silakonke tumuju marang pertapan Kutha Lunggu. Yen kados mekaten kulon derek dan Raden Janoko. Latala
Ya kowe kuwi wis tak goleki. Janoko aku sak kanca njaluk tulung. Sampurnakno aku kabeh. Aku ora sanggup. Aku dudu sing maha kuwasa. Hei, Naruto mari peksa. Jenengan kedang ngertos niku dumadi saking nafsune Bintisana. Mboten kenging dipun slamani kanthi kanca-kanca. Jenengan ngutapake mawon, Den. Yen kula mangkono sumingkira kanthi Semar, tak untapake nafsune Bintisana.
Opo sing bogowo Arman. Meniko untung jaitan. Soalan di Arman. Rampas kakuane berpati Nawoko Prabu Resu Karo. Kowe dosa gedhe Arman. Kowe ora bisa mati yen urung bisa ngrabake warange Janaka kang nomor 6. Yen wis ngono, mrogake pusaka iki balekno marang Nerpati Ngamoga Prabu Basukarno. Nggih, kula balaken.
ngumpul marang brokadang kang wos ngantu-ngantu tekamu. Kita tambah